Eh, boleh? Boleh. Lu mana teko tenan? Kamu ini. Besar ini. Gak pura kerja. Raya kita ini. Nanti rambut lagi. Yang penting pula gugah nih. Nah, ya penting iki le. Lo gugah nih le. Serasa. Cukup karo kowe wae. Kalih kula aja rembukan penting-penting le. Lah ngopo? Lah kula kabutan. Ayo, jenengan kan penghuni Alas Purwo. Ngopo, Bul? Main nunut itu, Mas. Nunut apa? Nunut ngeces. Listrikmu apa mati? Listrikku aku suloyo. Jadi korene HP-mu karo casmu. Ngolormu juga mau metu wae to, Mas. Gen aku iso dolanan HP ning kene iki lho. Kayake kopi sisan apa ora? Yen duwe ya ora apa-apa. Menungso ora teges. Jadi korene HP-ne olore wae digawa metu. Ora duwe olor ya. Olor wae ra duwe ngono kok ya nawani kopi. Bul. Wegi tak kira urusan penting tenan kene iki lagi tangi turu kok marai emosi tok ae wegi. Alah kok kaya ngene emosi to Mas kowe iki. Lho, la kowe arep nyoba karo penguasa kampung Kriwil opo piye? Hah? Ya nyoba ayo ngejak pirang dino. Sabar Pak, sabar. Aja nganti emosi karo siluman. Laras, Pak. Iya, Bul. Piye, ndoprake kae? Sukses toh? Oh. Sukses no, Pak. Wong iku pun ditangani ahlinya. Tangani Pak Debyo, gitu. Syukur, syukur. Lah sidane lampune murupe jam piro? Nggih. Jam 11-an iku, Pak. Berarti pentasnya jam 11. Nggih, mboten, Pak. Wong ketoprak kita niku menggunakan penerangan oncor. Niku nek mboten pemain profesional mboten saged. Amarga main dalam kondisi peteng ngoten niku. Ya. Aku percaya. Lah kok orang nganggo jam set wae to, Bul? Anu Pak, niku kan konsepnya pancen ketoprak peteng, singup. Disesuaikan melih lakone, gitu. Disesuaikan kalih lakone. Geger Alas Purwo. Dadi malah keberkahan niku. Keberkahan piye? Nggih keberkahan. Wong jenenge konsepnya ketoprak peteng, singup, diparingi ogelangan. Lah niku kan malah keberkahan niku Pak. Iya. Sip. Berarti lampu murup wis bar pentas ya. Oh nggih no, jelas niku. Niku nggih keberkahan lho Pak niku Pak. Dados pas pentase rampung nggih to, lampune murup. Dadi ki penonton iso nyawang. Wajah-wajah pemain profesional. Kuwi jane nek ana jam sete, ana lampune murup. Kan pemain-pemain profesional kuwi wajahe rak ketok saka awal pertunjukan to, Bul. Lah kowe iki jane arep nang ndi to, Bul? Jeng padha celokan listrik niki lho, Pak. Lah arep dienggo apa? Ha dienggo ngecas HP niku lho, listrik omah kula niku suloyo.
Neng aku orang diolor ki. Apa desa seneng juru bayi yuk? Mboten sah. Lo tak ngecas ngono sing ngen. Wis santai mawon. Horor teko ya. Apa bul? Arep ngejak gesehne. Ora yo. Apa prejenganku ki prejengan geseh to? Ora. Ayo. Ning prejengan rese. Mau ada tuntutan kerdusan gimana acara apa? Kowe iki dadi wong iki kebangetan lho. Ora gagas, ora peduli karo kiwa tengen. Nanti, tak peduli ini apa? Syukuran? Iya. Syukuran dalam rangka apa tuh? Ngawali tahun anyar. Syukuran ini mangane ya gergoyang ngono ki mau. Loh, kowe iki piye to? Sing jenenge syukuran kuwi sak wujud-wujute kuwi tetep disyukuri. Ning ora sesuai karo suguhane lho, Kang. Lah karepmu piye? Yo jenenge syukuran kuwi suguhane iki yo sing spektil ngono. Asparagus, mozzarella, spaghetti, pizza, kaya ngono kuwi. Ayen ngono sing enake syukuran kuwi wae. Ben suguhane kuwi iso manut apa sing mbok karepke. Niate Pak RT iki syukuran iki sing penting dienggo warga masyarakat kabeh kuwi ben iso ngrasake seneng bareng, susah bareng. Kabeh ning ndi? Arep turu, Bul? Jagongan karo kowe iki suwe-suwe marai budrek. Ndek iki lho, Mas. Aku kan ngarep terus karo Om Kabul. Lah masalahnya apa? Aku ora ngerti, Mas. Jane kowe ngerti apa ora? Ngerti, Mas. Lah masalahe ora ngerti, Mas. Berarti ora ngerti. Iya to, Mas. Aku ki ngerti. Aku mau ngomong jare ora ngerti, Nok. Waduh, pusing aku. Om Kabul nganyelke, Mas. Iya, Jo. Tapi Om Kabul kuwi tetep dianggap sedulur karo Pak RT. Kale syukuran kampung rene ndek wingi Om Kabul tetep dipikirke. Om Kabul ya di Pak RT ta, Mas? Tapi to. Ini sedulure Pak RT. Kepingin lho, so. Meskipun Om Kabul kuwi menyakiti hatine warga Kampung Riwil mergo masalah ketoprak ndek wingi kuwi lho. Om Kabul kuwi malah ra dimungsuhi, Jo. Ning malah dirangkul. Dirangkul. Ngerangkul Pak RT, Mas. Nggak usah ambegan, ya. Sopo, sojo. Itu kok asli bayi sih, ya. Tut. Rumang saku suwe-suwe kampung Riwil ki orang mutu, ya. Pak mutu ini kok ngendi? Ya, wong syukuran kok mau gawe ayam. Lah, kok melu mangan ora? Ya, tak pangan, toh. Kok bisa ngarani orang mutu? Loh. Perkara mangan kuwi aja dipadake karo panemu. Perkara mangan kuwi iki urusane karo weteng. Yen panemu kuwi urusane karo pemikiran. Weteng karo pikiran kuwi adoh. Mbok wis to, Bu. Kuwi kan ujube syukuran. Mbok mengucap syukur ora mah menggat ngono kuwi. Saiki to. Duit kas kampung kuwi kan akeh. Lah kok ngurusi madang wae ra jikos. Ayam tok. Apa? Kowe iki ra sadar kok, Bul. Kampung kene iki ana kas sing ben sasi dibagekke. Durung kok nek pas badan ana THR dibagekke kanggo setiap keluarga sing ora mampu. Ya ora.
durung nek enek sing utang, kampung ki ya nyediani sing go utangan. Ngono aku kurang piye? Oh. Kowe meng diapusi tok. Yusuf Sulaiman ki ra cetok. Ra iso mimpin kampung. Bol. Lambemu kuwi nek ngomong mbok ditata, ora gacu jeplak. Kowe arep nyoba karo penguasa Kampung Riwil opo piye? Saiki ayo. Waduh. Kalau tenang gak, Jo? Piye iki, Mas? Lapor yuk, yo. Oh, do balapan Melayu to iki. Wah, ra gayeng iki. Soalnya aku melu bakal tetep kalah. Gawat piye? Niki Pak, Mas gawat banget. Ya aku mboten piwenya lho. Oh, Pak dibuka ngeten kilek kabul, Pak. Gawat banget iki. Duh sembrono to iki. Ndra. Aja kandha Pak RT. Mesake ndak keloro-loro atine. Gerang tua, sudah seneng padu. Jangan ngisi-ngisi toh. Kang, kowe mulai sik. Nggih. Bul, aku ngerti. Nek kowe duwe rasa ora sepaham karo pemikirane warga Kampung Riwil. Nek ngelingo, kowe ki adus. Kowe ngombe. Nganti kowe nandur tanduran sing tukul kuwi. Mergo saka banyu Kampung Riwil. Umpama kowe iki wegah seneng bareng utawa wegah susah bareng karo warga Kampung Riwil, ki ora apa-apa. Ning kowe kudu eling. Uripe menungsa kuwi mergo saka banyu. Pilih dadi banyu sing iso manunggal karo apa wae lan iso nglewati dalan sing dialing-alingi sengaja utawa ora. Bismillah ya Allah ing warsa ingkang menika mugi-mugi Kampung Riwil saya ngrembaka margi sedaya warga Kampung Riwil mriki nek susah ya susah bareng, nek seneng ya seneng bareng.